السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على سيدنا محمد الهادي الى صراط مستقيم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، إلى حضرة نبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلي أصحابه وأزواجه وأذريته أهل بيته أجمعين، وإلى سبحان صلاح أطهر من أربعة سبق رمضان وسلام، وإلى سبحان صلاح رسول الله الأولى لله المهمة الكريمة لقادة أسلم بسرعة، وإلى سبحان صلاح رسول الله رحمة صحيح بالوحبة والمعلمين الشيخون لله إله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تمتم para alim, para satir, dan bagi ikhwan akhwat khususipun tumatan keluarga, tarik keluarga bapak mengingat Allah mengingatkan sekeluarga. Moga langkah rumiyin kula panjenengan sedaya maturaken syukur wonten ngersanipun Allah. Enggal syukur kita panjenengan sedaya dipun dasari pinaringan alikan saka guru-guru kula panjenengan kempal wonten majelis manakib niki. Mugi-mugi nopo sing dados keinginan kula panjenengan diakoni murid lan sing demen saged dadosaken wujud kula panjenengan diakoni lan entuk pangkat makom wong sing dipun mulyakake dening Allah. Salawat lan mugi salam kita aturaken dhateng pamulih Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau selalu kita ajar-ajar syafati buatan yang dengan kiamat. Para ikhwan, akhwat yang kau hormati, wau kau laturakan wong sing dadi muridi lan murid mau demen iku pandiangkat makom dunia lan akhirate. Niku tersirat wonten setunggaling kitab Jawahirul Maani ngendikanipun karena muridu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu. Ana sapa wong sing dadi muride Kanjeng Syekh lan demen maring Kanjeng Syekh iku pun dawaken tiyang kala wau humus sumada wong-wong mau sing dadi murid lan temen bejat wis dianggep oleh bejat wong mau fi dunya wal akhirah dunya lan akhirah. Wau sing kula panjenengan dawuh niki wau teng kitab Jawahirul Maani niku nembe kula panjenengan sami mirengaken riwayat panjenenganipun Syekh Ahmad Kanji lewat cerita utawi riwayat kehidupane Kanjeng Syekh niku ngantos piyambake tertarik saka oleh demen maring siji wong sak monten dhuwure pangkate sehingga piyambakipun penyuwun maring Allah, ampun Gusti panjenengan pundhut umur kula sadherenge kula niku ngalap tarikoe maksude media kone muridi mboten niku sampai semonten supaya
aja giri-giri mati salah dinekong turun bayat dari muridik. Begitu terakhir dipun ceritani sifat-sifat Sultanul Aulia, tambah tertarik demenek. Niku durung dari murid, wis muncul dari hati nurani untuk ketarike maring wong sing didemeni dening Allah. Niku coroten dawipun kitab Miftahus Sudur sing dasare dawipun Sultanul Aulia wonten Futuhatir Rabbani pun sebab khotil namine, sehingga lengkape dawuh laukana khotirun sahih. Lamun anak iku wong muncul si jeruk sipun sebatem tambe buktikan, nah sesuatu yang muncul dari hati yang suci lan iku namanya khotir. Nek bahasa mulun monene insight, inspirasi yang muncul dari dalam. Membedane muncul dari dalam yang hati suci sing maksudnya tauhid. Tauhid ora usah. Nah, niku muncul sohe, niku sesuatu dari Allah. Ketarik maring wong sing sakmono duwe pangkate. Lah niku dipun sebat laukana khotirun sohe, lamun ana siji wong sing muncul sing sohe wujud dewa singkoyo mau pripun cirine. Nah, arof taung niku diweruna, diweruna mari sapa, mari siji wong sing wong mau jerone anak kebagusane, mari siji ne wong sing didemeni dari Allah. Niku sebut wong sing entuk rahmat kewelasan makom sing tertarik dari rahmati Allah. Mulanya pun sebab laukana khotirin sahih araftahum wa akhbabtahum. Tingkat sing nomor loro wong mau terus demen dan wau pun sebab buatan kita buat jawahirul ma'ani, sehingga wong sing diakoni murid lan demen kaya niku humus suaya pejat mulia fit dunia wal akhirah. Niku niki pengalaman deh, pengalaman boten niat nopo-nopo. Sisi waktu kulo belajar tarekat niku wau ate kejadian si koyok niku nganti ana siji wong sing masyhur wali. Niku wonge wali itu terkenal lan iki jiwa cerita mboten seneng cerita mboten kane karena menang apa tahu sapa beda kala ada pernah diomongkan cerita itu. Dan itu muncul tengah di kula masa wali sing zaman sakniki baman bigen wis dawuh Kanjeng Nabi kaya ingsun sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Begitu juga Kanjeng Syekh dadi ratune ya sing mun sebab Sultanul Aulia. Lah ana wong umpama dadi muridé Kanjeng Syekh kok mertamu kok dadi jakanda, dadi siapa? Dudu wale nyemplin ngandel kowe. Metu koyok niku nek kula. Tak sowane ngejak saksi. Ayo panak tilik barang teka. Wong nunggu paket banget nih gotong niku majungan. Namo sebatas daruk bentuk. Dilala saat niku dikatok nakaro main niku wong. Ya. Begitu buka lawang gret. Nyapa kulo keluarane, oh iya bener. Kulo dari kenal wong niku. Barangpun jamping dan saking dia. Niku mati setengah jam ngomong. Oh ya wis. Berarti ke wong sing dadi wali diakoni Kanjeng Syekh. Wong ana muni di Kanjeng Syekh masa beli ngejak
pulang sana terlalu koyok niku. Niki sing kula alami pengalaman belajar. Sehingga nopo sing tetep wau dipunaturaken wa kana muriduhu wa muhibbuhu radhiyallahu anhu niku wau dadi muridé kali demen dhahir bathe ikhlasé anak sing atine kuwo demen kenal terus sawise dikenalaken demen niku wong dianggep dening Kanjeng Syekh niki lah niku wau. Nah, mulane kula ngandel temenan niku. Wah, iya, Gus. Satu saat komunikasi rohani kula dereng nyambung. Tapi begitu dia mengundang kalian kula diatur soan teng sing mau kula temon. Kengkena sugalih pian wujud manungsa. Kula diutus niki panjenengan diatur mriku. Penjaringan budi sanjangin kali dulu ikut tiap bandengan ikut pertumbuhan daerah Seto boleh dimubur bunga betul ketemu takon lurah ayo boten enten nami tiami sak monten jadi nek wong bener-bener jerone anak modal jadi murid niku wali dikenal-kenal nah. Tambah mantep pun niku belajar toleh kok. Mulane wujude wau demen mau dadi sebab wa kana muridu wa muhaqqiqu radhiyallahu anhu humus suada fi dunya wal akhirah. Sebab apa? Sebab be oleh kaya niku wau go ngambah al masyayikh si jenenge para guru iku humut tariqatu mereka guru-guru tariqah niku para mursyid dalan ila Allah taala mari Allah. Jadi setiap mursyid yang menalkin kalimat la ilaha yaitu wujude pun sebab tariqah niki roe ya roe para guru-guru tujawi bu arwahal masyayikh ruh-ruhe maring para guru-guru iku sambungane silhul haqqi ila khadratin nabi maring guru sing urip maring tekan kaya nabi niku kita ngoten niku. Oh iya bener dadi wujude niku diapone murid sing pangkat kaya Syekh Ahmad Kanji niku namung siji tok tertarik dikenalnya sebab lewat gurune Syekh Ahmad Isa Al-Malibi. Gurune Syekh Ahmad Kanji Syekh Isa Al-Malibi niki gurune cerita wah tertarik bareng tertarik tambah dumene nganti metu sumpahe manuk maring Allah aja dipundhut Gusti kula saderenge kula ngalap dadi muridi talkin tolek wae. Wah, ini hebat ya. Merupakan sintoyo niku wau sebab nopo. Kulo sering cerita. Gobong awam talkin tolek niku kejawi hukume wajib sebab niat. Ngilangaken sifat-sifat sing dadi sebab penghalange go oleh kulo panjenengan ibadah ning Allah. Nomor loro niat emang aja dadi wong sing ingkar maring Allah. Lah gane wong ingkar maring perintah Allah penyakit yang atiku susah maka anggar dadi muridé niku dadi enten gurune sing nuntun wis untung niku wong gambarane kaya niku dadi mulane hukume menurut bab muslim bangkit fardhu ain wajib setiap bangsa yeniate niku nggo jaga aja rusake iman sebab ana sing nuntun wau ya disebut al masyayikhi humut tariqu ila Allah taala wal adlai alaihi kecuali dalan guru iku iso nuduhaken dalan maring Allah adlan niku tuk mitutu sing nuduna
Cobi panjenengan. Lagi turun tolak tangan, tolak kau tolak paham. Nihku Allah, marifat syahat. Pokoknya marifat ya artinya mengalwis. Laku nih kok marifat betul jelas kayak apa sih? Kalau nihku, sebab marifat alatnya nganggungnya roh. Cobi mawon panjenengan ngangenangan. Termasuk pulau, cuma tahu di teori ini gampang. Wong makrifat niku wajib, tapi prakteknya wong makrifat kaya apa niku dereng jelas. Yang contohnya waktu pulau panjenengan durung ditalkin sembahyang, tahu ini memang wis apal, apal sifat-sifatnya, tapi ngetepi iman yang paling Allah nang hati apa sing kurupan dengan fahami sifatnya Allah niku mboten tersentuh teng hati apa manis sampai kepada innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu wajhilat mau sing diwaca paling kita maksudnya cirine wong mukmin kuwi kan disebut asmane Allah wajilan kulubu getaran bisane orang anak getaran tapi agar sampai saking demen maring suri jiwiji demen maring duit ono duit numpuk mesti getar gemeter sebab oleh runtet anak pengaruhnya maring merung duit dan ini kayaknya saking demen maring duit getaran sorten antine dan merudul ya tapi krumu Allah orang apa-apa deh niku gambaran yang wakan nah yang koyok niku sulit angil banget yang anak sinuduna kok mendengar di syukur lah nih diparil orang ditalkin diwarna ilmu nih kayak apa kita niku wah makanya sasaran ini berkasih dari ujiannya wong murid nang dunya ngerusak iman lan ibadah niku siji sebab dene oleh wong mau rusak imane sebab apa sebab orang ngerti mari sing rusak orang paham ya ulane nalika-nalika Nabi si sugeng niku sahabat entah sugalek yang sahabat namanya Al-Husain bin Ali Yamani. Yen kabeh sahabat tanggal takon ning Kanjeng Nabi perkawis napa nek kurang amal niku tanjangane gedhe sing ditakok napa dilakul ilmu. Fadilai mari ilmu yen ilmu mau tak lakoni amaliyae Gusti Allah panganjar upah. Tapi yang sahabat takon Husain bin Ali Yamani si ditakok nanya trik yang masalah lelakon amalia tak wis cukup nyong paham yapik nyong si durung paham amal apa si jadi sebab yang rusak nih amale nyong niku si suli niku si ditakok kaget dan ini usai bakal ya bani lelakon apa yang gue mau anak nang awake kita niku iso rusak niku pada gumun mani ke para sahabat nyentrik model dewek hari takon koyo niku termasuk nanti jaman saiki langka wong wajib luru ilmu perkara si rusak amale langka pripayo anane luru golek ilmu si gie ngelakonannya tangguh ayo niku niku gambarannya kaya niku nah wangsul mari datang Syekh Ahmad Kaji sampai beliau itu ditakdirkan dia berangkat dari rumah untuk menjumpai Syabdul Qadir Al-Jailani berarti dua unsur ilmu sing mengandung faktor riwayat manakib kalau siji coba panjenengan saya ingin pulangkan buat mau cara ilmu torekot niku ilmu niku madrasah pendidikan niku teman akik singgih pun tempuh Syekh Ahmad Kaji mengandung ajaran
mengandung unsur ilmu. Saniki kula panjenengan berpikir, ilmu apa sih dalam kula panjenengan yang niku enten ilmu nanti ku? Ayo, bareng-bareng mikir. Ilmu napa? Nah, kula wau nembe ngomong. Niku nang kitab Jawa Hilul Ma'ani, sing sebab keinginan dia ingin jadi murid. Yang kedua didasari mahabbah. Lah niku teng kitab Jawa Hilul Ma'ani, karena murid itu anak saka murid Kanjeng Syekh. Wa muhaibbahu lan mau demen mari Kanjeng Syekh radhiyallahu anhu. Humus ada tiga bagian. Dan ini mencari yang semacam itu sampai beliau itu ngomong doa di Gusti Allah. Wau ampun panjenengan pundut sadherenge kula takin dadi murid e. Niku ilmu. Kira-kira wong sing koyo sak monten demene maring Kanjeng Syekh nganti dongane aja mati tulis sadurunge nyong dadi murid e ana ana wong bayar iku beli sik kula tak. Niki ilmu anane. Aja cekot diri ngomongna. Niki sebab sing koyo niku jerone wis ana modal. Durung kenal Abdul Qadir niku sinten dereng kenal. Dikenalaken lewat Ishaq Al-Maridi. Maridi gurune iki. Tertarik. Nah, nek kula panjenengan wujud jumene kaya niku, kira-kira nganti sumpah aja mati tulik yen sampean ngomong kaya niku wis hebat. Balokan meneh panoleh duit 1 juta pe manak iki kira-kira mandek apa ora nang kabeh. Besan pateka kira-kira manak-manak iki beli. Niki elmune nang niku. Jadi wong sing demen sampira sing ditene wong demen maring siji wong sing ditemeni Allah sampira ukurane niku sing dijamin humus suada fi dunya niku mau sing kula matur akhire apa nek murid demen ana wis lan kula wau pengalaman wau kitab sing ngendika wa murid wa mufaqibu radhiyallahu anhu humus suada ulang omongan tipe yang itu hebat tipe Kanjeng Syekh sehingga nggak tahu pernah perlu yakinnya mari si jiwong masure wali ada wali temenan nyong takak butuh ngerti tolik tidak ada para sembarangan murid Kanjeng Syekh lo sebab Kanjeng Syekh mis janji oh yang itu saling lesan ini kalau nggak berakan coragal aman tuh anak putranya seorang yang dihormati pejabat umpama presiden wis gambarane putrane abanom tetap kira-kira sampai pribadi hormati disapa ora apa malah diombongi oleh tangane niku gambaran pun jadi mau kan Syekh Ahmad Kanji janjine saiki kok dadi murid lan anake katanya itu niku kepengin oleh aja kulo panjenengan semata wis menyang wis tangkene iki wis dilakoni aja kaya kowe temenan teng motor repot mboten koyo niku tok sebab memang besare mudah ya sing dikarep nang Imam Ghazali la yumkinul wusul ila fatratin ilai ora cukup nyong panjenengan iso tekan ing dalam bitalimi kelan ilmu bal bitauki jadi orang cukup menggu ilmu itu tapi rasa jadi rasa ini oleh wong amal mari Allah dikiri kaya niku wadabaduli sifat iso nukar ngicoli ganti sifat-sifat sing madhumah walhali lan tingkah laku perumuse kowe jare Imam Ghazali ngendikane sebab iki wis dilakoni Imam Ghazali mau nek ya ora metu fatwa niku nah ikhya lakukan
barang wis lakoni tarekat muncul nak kita Imam Ghazali, ia benar je boleh. Orang teoritis praktis, jadi orang bisa mungkin amalan yang bisa tekan jujur ni Allah. Ya orang bersamaan roy oleh nama Allah. Karena wahulah yang kita usul tidak berkeyak. Bintali ini balbi tauki walhali wadabat tulisibat. Mulai dalal singgoyo iku oleh guru panjenengan gandul maring guru. Sebab tahu terus Imam Ghazali dawuh faida cakta sahibu afisuluki. Sehingga sopok wongi sing ngambah oleh ngambah dalal maring Allah yang kutikir tarifat. Si teman wong mau oleh teman wata barangirsa disaibiki manuk irsyad petunjuk sehingga mari guru oyo niku. Sebab apa? Sebab al-masyayih sing jenenge masyayih niku guru niku sebab dene talibatu dalan ila hadrati ilahi gumari Allah guru satu jalan untuk apa? Roy jadi wahwa tujawi buhu min arwahil masyaihi syaikhil haji jadi roi guru niku tekan ganjen Nabi sarean niki sing menjami oleh iku wong bisa dadi sebab ketemu ngerti rasanya wong ibadah barang mesti talqin orang dia beli paham kula tetere terus mawon sing teman. Jadi ini rumusnya oleh dikir menghasil dengan dikatakan oleh dikir wa irsyad disini wa hamma fi fikri rabbihi himai keinginannya yang dubur aja sambil lalu menghasil wa hamma fi fikri rabbihi oleh dikir keinginannya si mantep. Mulanya prosesi untuk kulupan dengan makom atau titiknya aja lepas soko ngaji. Lorone sawise di elmoni nurut petunjukin guru irsyad disaiki. Engkau dari sebab oleh iku wong sing koyo niku wa amma fi dzikri rabbihi muhayyat murut hayat urip kayak listrik nyala ya. Ketika orang berpikir kok belum sampai menyala nuri Allah ing dalam hati ini terus mawon kita kok Nabi sana ya niki jadi niki wis nyentuh maring sasaran jadi niki kudu diperhatikan jadi wong mikir supaya menjadikan nyalanya hati sebab dawuh kanjeng Nabi niku wau lagi nu mau tako pon ajarilah matimu sing dipun maksud mau tako mau tul kolok matinya hadri niku nek wis ditalkin muruk berapa kontasnya ya buwate bila tergantung secara umum zikir niku menyala mengeluarkan cahaya. Nah mulanya walaupun sebab Imam Ghazali muhayyat ya urip min kalbihi adine yen wis muhayyat min kalbihi bidikri kelawan oleh dikir zulmatul ghaflati petenge maring ati oleh lalen karo Gusti Allah ilang lho ya iku lho ilang wal maasi lan maksiat ya syaitan fasyaitan mipil mulanya kalau sering cerita nang pengajian tak singgung anggar dikirin berbuah hasil niku mau apa bersih langkah gunanya mipil hilang contoh kemarin biasa jagung nang genek nang dalam sekitar disukan nang kasih ngaruhi muncul sampai pada suatu titik dia ada yang ngomong saya kita sobomo lu tahu metu wis tahu tuh mau ngomong ibet ya anggresi biasa gue berarti sampai nurung pengaruh
Jekil. Niku mau muncul sebab mau muhayyad di kalbi. Allah niku yang mengendaki. Sinan mau beri kebiasaan-kebiasaan sing lawo. Iya. Memang Imam Ghazali wis ngakoni sing iku. Dadi muncul ilmu nang kitab koyo niku sebab memang Ghazali ngakoni. Mulane metu dawuh sing koyo niku, wa ma'asyai fasai wa takhallat nafsuhu penyakitin hati sing ana nang iku wong, yaiku min dzulmati saking perkara sing jeng saja wa dha ilang. Ya. Wal ma'asi syai'an fa syai'a wa takhallat nafsahu niku mubil ila wa tahallat lan iku wong bagus yang muncul bil fadha'ili pira-pira keutamaan maune dikir ping 175 teol saiki kurang mulanya anggar lagi koyok niku perkara sing iku aja di remena lan iku mulanya apa guru panjenengan sholat niru abah niku anggarka sholat isya niku dipundampai sholat lidah ilbala ayo niku aja tulana toli pengangguran rawis ini bawa aja niat niru woyowi balita ilbala khotman taman. Wah, wis tujuannya lihat kamu makhluk paling buruk. Wah, tambah desa di sini, bisa aja pakai pikiran si macam-macam. Percuma, wis wong yang rapor di dalam ini kalau ngomong boyo ni, aja reka-reka. Jadi nih kalau bantu pengen muga makome, koyo mau. Sebab apa? Golang taran roroy apa? Gue lewat ini gak dinapi lewat apa? Boyo ni, aja ngawat kali belajar koreko. Angger ngawa kok rusak. Niku penyakitnya wong kadang-kadang ngeliru kok. Sehingga strategis apa yang disulitkan di dalam orang belajar thariqah itu ujiannya sebab wilayah mau umbaran. Gue nurut maring guru memang butuh sabar. Memang Qurane koyo niku awake jaman Kanjeng Nabi. Susah gue nuruti Kanjeng Nabi sak mestine waktu niku. Oh ini sampai wah sahabat-sahabat itu maring wong-wong sing anu mulane Quran 30 juz kan didik wong Mekah niku nglakoni nurut karo Kanjeng Nabi ya tek komplit ning wong sing pinter nemen alim nemen jebule alim jawabane jurune lak apa panek ya nak Quran ana berarti jaman waktu niku pun wonten tiyang sing kaya penjenengan sering bilang akhara aida manita hoza ila huwa batilun kalau sing nurut taat marek Allah tapi nurutnya nuruti hawa nafsu berarti zaman waktu gue besarana wong limoniannya teka tapi zaman Kanjeng Nabi niku yang teka wong sing goyo niku nah jadi Quran itu kedadak kejadian keadaan menungsa sesaat niku waktu Kanjeng Nabi anak aduh kesek duwis eonan tahun diwacap nani menungsa wah bisa ada itu dari negara yang kaya itu tuh kejadian itu awis zaman yang kaya Nabi bayang itu wah orang akan terasa iya ya terus ana wong karena Abdullah bin Ubay ngomong-ngomong nyong iman dicacat dari Gusti Allah aja ngomong-ngomong nyong iman ayatnya ya berarti kejadian apa bae mangsan zaman Kanjeng Nabi wis tau niku lah yen ana wong diceritani Quran masalah kaya tersinggung ya pada bae karo wong Abdullah arane Ubay bin Ubay pada sami lah mulane kula kadang-kadang mikir iya ya belajar yakin maring Quran jerone atine diweruna kepahan ilmu hakikat niku susah mulanya ilmu ketingkatan itu loh ilmu yakin, ainu yakin, hakul yakin iya yang ilmu di Quran tak percaya sembahyang wajib tapi ada sembahyang ini rek
Kowe perlu tingkat ilmu syariat. Nah, nego. Jadi nek ilmu yakin, ainul yakin, ainul iku peningale jero roe. Wis yakin berarti tembus. Oh iya ke Quran. Nah, tapi ngadilek niku wau wis tekan ngati. Nah, ini dasarnya iman. Ayo niku. Tapi suatu saat pengakuan itu rusak, diteror. Contohnya nang Quran, ana riwayat, ana wong ibadah 20 tahun ikhlas, tapi mbene ngerti sing setan kok ono ikhlase sing rusak. Nanti orang ikhlas sing nuduna se. Pirang mboten riwayat ini? Nggih. Lha lene ya, ana wong gelut karo setan, kalah. Ya. Barang kalah, setane sing kalah. Sebab amale ikhlas iki kok. Wong sing kaya niku wae, setan ora mandeg. Ya wis sepule kok. Dijak musyawarah. Setan yang ngomong nyong kalah tapi kok tak lalu dalam dia ribet ya tekane tiba donor sabun bengi kirimi rong real dinar emas akhirnya diterima pada hari ketiga setan ora tekan sewon tunjuk imanin setan yang pandajal begitu sekali pukul klenger menungsane kiai itu. Terus ngomong ya, yang ingin kalah kalau sampean dinake sama itu kalah. Bisa nih sih kayak gue salah? Iya, sampean ingin ikhlas, kayak wis ikhlas hilang sebab dinar. Bes, ya udah mut ya. Jadi kiai anak kiai orang ikhlas ngerti nih sih sebab ngerti. Saya menang. Tarungnya kan kalah. Nah nyoba takon sampai wis menang beli kalau saya kan. Niki ilmu yang tau rekod kaya niku mulanya jarang sing seneng setannya terus berisi percuma badi-badi ngumbara buat dinyok setannya sewa nah niku yang wis kaya niku ngedalak kot ketetepan niku sing oleh kaya niku anwarul hak cahaya sing hak Allah masuk wis. Nah, dikuruti kaya niku yen wis kaya niku wasakana ilai faradiyan aldu anu aldoha yen wis kaya ketepan iku wong anwarul hake wau sing dibaca sebab imane wau wong sing cirine wa ila tuliat alaihim zadatuhum iman jadi anu dibaca na Quran. Ya, mari wong-wong mau ayat tuing ayat-ayat Allah zadatuhum imana wa ala Allahi lan ingatase Allah iku umur ya tawakkalun. Jadi wong-wong mau proses ketauhidane uripe niku tawakkale ana. Lah saiki koreksi. Wong sing iman kaya kaya mau wa idza dzukirallahu wajilat terus wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatul iman ciri lewo lah yen wong wis kaya niku wau tambah imane ana Qurane wis kaya niku cirine iku wong uripe kehidupan sehari-hari mari Allah lah nek koreksi sakniki iku dikira wis kaya iku dene pikirane nek pun disampeyan anggar panindi kan sembahyang pengganggu pikiran kira-kira nang kamu tak tinggal apa ora ya niku kan asih nganggo hawa. Niku walhasil niku lelakone kita orang mumpula sampean to. Iya aku jawabane kanjuk nabi wong padha raya niku. Tapi wong waktu niku enten nabi ne ya untung. Lah sing iki satu bose. Ana bose. Niku sing gawe kendulan kulo sampean. Andalane nopo? Wow. Wong sing dadi muridé Kanjeng Syekh. Walaupun panjenengan niku tak kene maring sinten mawon niku yen torek kok diri mendhuwur dadi muridé Kanjeng Syekh dijawé niku wong.
Lain dari mana kita cekang itu. Wah, pamana kita gini ini. Wah, repot. Jadi yang kepengen mau menjadikan sa'adatul kudsiyah wawu wala ya'isu, wala ya'isu niku lan ora bakal nemu penguripan kasar illa kejaba ala tamami ni'mati wa ridwan, sempurna kenikmatane yang dumene loyal kaya niku. Wis dah niku lah kita belajar niki lah ilmu. Jadi kuncine nang ndi niku tok. Kita wong ambang untuk bener memang susah, tapi wong ndek guru kaya niku lho sering ngomong nisbat nang sekolahan. Saiki ana guru karo murid. Bocah patang puluh gurune. Bocah sing pinter belakang orang nurut karo gurune. Anak bocah bodoh orang cerdas tapi nurut teman. Saiki sing dibelasi panunggang-unggang sing di sing cerengkeng apa sing nurut? Wong nyong yen tau dadi guru. Bocah pinter ya cerdas tapi wong akhlake ilang. Ya wis engkane sepakat guru-guru wis aja dungana engkane turuna engkane ku nilai kurang. Jadi yang papat nilai kurangnya berarti loro kan lima engkane siji lho ana sing ngono nyoke engkane loro bae wis papat ana maneh bocah blatang ke guru agama kan ngomong engkane telu anggere engkane telu berarti pada bae karo abange telu lima telu penilai telu NK merae dianggap wah ada keburutuk kaya ini sepakat guru-guru wah niku niku nang cara segiro syarikat pendidikan lahir saja begitu akhlak mempengaruhi. Jadi buru-buru pantungan yang langsir ya mulanya niku setiap unsur ruhannya untuk mencapai orang yang di dalam makom pikirnya niku disebut Imam Ghazali terase faida ayat sibal muturo. Oh ya niku yang kepengen roba artinya dari wong siko eling mari Allah ayat sibal muturo fayujalisu maknane fayujalisu ben jago jagongan ya roe ya jasade yang orang roe wujudnya roe si jagongan wong sing demen. Nah ayo niki jagoan guru kita nanti tekan kajeng Syekh tekan kajeng Nabi niku lah yen wis kaya niku fatalah kok tanwarul hafasakana ilaihi faliyal faliyal doa anhu rabbal duha. Allah akan memberikan dengan ridho dari Allah lewat rasulnya wa fayujawibuhu. Pan anas sandaran sanai mereka jenabi tekan mereka Allah dan itu ampun sebat canteana mungkin di kululan panjenengan sedoyo belajar kangge kulup panjenengan dikir di kulau sebatas lita baru turun sampai nganti tingkat kaya Robi'ah al-Adawiyah usah jok mono beli sampai burung ya burung-burung jok mono wis demene bae enek kelubaran berkah kaya itu. Nah moga insyaallah mugi-mugi Allah paling inayah kami pengajian-ajian kelubaran berkah itu amin. Allahumma fikrah kami baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.